Nggih, sugeng dalu Mbak Tati. Sugeng dalu Mas Awan. Selamat malam. Selamat malam. Wah, jan wis. Sudah lama tidak bertemu dengan Anda ya. Terakhir bertemu juga di dekat-dekat sini. Iya, di sini. Iya. Tahun kapan ya, Mas? 1000 ya ora nembe rong tahun pungkur napa setahun Tapi pungkur. dulu di mana ta? Teng jerak bali desa nek mboten klentu. Oh nggih, tapi tetep nggih Sendang Mulya sanes. Nggih, ndang mulo kita. Oh nggih, niki ketemu lagi di sini Wah, lagi. iya. Pripun Wah. kabaripun, Mas? Alhamdulillah sae. Lah, dan pripun kabare Mbak Tati? Alhamdulillah, Pekli, Mas. Loh, kok pekli lho sampe. Mbak Tin sampeyan adoh-adoh koyokjo tekake kok kene kok terus pekli lho. Seneng Mas tak. Iki nggone wong sing Pekli kuwi artine apik sekali, Mas. Ngono lho, Mas. Jenengan apa urung paham to, Mas? Kulo nek bangsane pek niku dereng paham kulo niku. Urung tekan to. Dereng Mas? tekan kulo niku. Mas. Dereng tekan kulo niku. Lah iki aku mau wis diweling karo Bu Eni. Nggih, pripun? Gandeng malam hari ini pakai hijab. Iya. Ini tidak boleh saru-saru. Tidak boleh saru-saru. Gitu, ya. Ini kan ini harusnya ini sindennya juga pakai hijab. Iya. Tapi tidak tahu katanya Mas Amang enggak memberi tempe ya. Oh, sudah. Sudah koordinatornya lupa itu. Oh iya, tapi nggak masalah. Ya ini terima Iya. kasih buat Mas Alek Bowo, apa Agus Bowo, ini Mas Alek panggilannya Alek ngono ya. Sama saja Terima Mbak kasih. Tatin. Iya. Dalu niki kula lan panjenengan dipun timbali Pak Agus Kolil kalian Bu Ibu Titis nggih. Nggih, ngitanaken Kang putranipun Mas Faris. Dan Oh, ngaturke nggih. napa Mbak Tatin? Oh nggih, ndongake to. Ngatur nggih ndongake napa? Ndongake apa ngaturi iki piye? Yo ndongake piye muga-muga Mas Faris pripun ngoten lho sampean Oh, lho. ngono, Ada-ada Rin. koyo Jogja kok. Ndongake ya. Nggih no ndongake. Niki kagem Mas Cek jenenge iki Afef apa? Mas Muhammad Atif Faris. Ayo wi, kagem ingkang dipun sunataken ngono wae ya. Nggih, Nang Mas kene Faris. sunat apa ngono Mas? Teng mriki kitan nggih kok nggih kitan. saged, tetak nggih saged, sunat nggih oleh. Oh nggih, jenengan pun sunat. Loh, sampun. Oh wis. Tak kira urip. Sampean percaya ora? Aku ya kayane ora percaya ya. Lah nonton mau piye? Alah, wani so, apa so. piye? Boten. Oh, tak delok tenan kok malah. Lah. Inggih, Pripun Mbak Atin? kageng putra ingkang dipun kitanaken mugi dados putra ingkang soleh nggih. Amin. Bangun miturut kagem tiyang sepuhipun. Amin. Nusa lan bangsanipun. Ngaten nggih, ngaten mawon dungane dadi anak sing pinter. Nggih. Amin. Ngaten nika. Wah, penontonipun jan tumplek-blek nggih Mbak Tatin. Tumplek blekan nika kula iki ndelok. Kayak jane panggung apa to, Mas? Napa wong niku wonten ketoprak teng mriki? Iki ketoprak. Nggih. Dadine iki ketoprak karo wayang dadi siji. Dadi siji Oh alah, ngaten saking iki. budayane. Menika acara napa, Pak? Hop. Nggih, sami tetakan. Oh alah, sing kono nanggap ketoprak kene nanggap mayang. Wah, Ngono. gayeng lho. Luar biasa budayane awak dhewe iki ya, Mas. Mbak Tatin sampean iki mun diantu-antu, mun tunggu-tunggu kali warga Sendang Mulya kene. Oh nggih, menika Bapak Ibu mbok menawi pangling mboten kalian kula. Mbak, sak menika ngagem jilbab menika nggih, nika karena nggih sapa sing ngaturi Mbak katuran pakai hijab oke. Wong niku pun mboten mungkin pangling kalih sampeyan Mbak Tatin. Lah ngapa? Pokoke titikane angger bunder mbleguk genah sampeyan ngono lho. Maksud loh. Yo, Bunder. ora. Aku ki sak meniki ki ora bunder lho, Mas. Lah apa nek ora bunder? Niki ya persegi ngono. Segi kok ngoten niku lho. Jenengan kini, nek mayang ki ora ngono kuwi saru ketok pupune lho. Iso oh iya iki. Ki ya. Cokoti kewan akeh banget ya Mbak mriki Mbak. Tak yo kudune nganggo kathok ngono lho, Mas. Jenengan nganggo kathok ora? Nganggo. Kathok cilik. Yo kathok gede karo cilik nganggo kabeh. Nganggo kabeh. Kok nganti ketok pupune. Nggih menika mau sakdanipun sampun dipun titipi kalian Oh, ingkang napa menika? Kagungan kersa. Kang kagungan kersa menika Nggih. sampun wonten titipan kagem panjenengan monggo. Oh, niki napa Mbak Tatin? Dipun maos nggih mawon. Oh, nggih. Wah. Iki ana layang tak macane sik ya. Pak, macane piye ta? Tak wacane, Mas. Lah monggo nek arep diwaca banget tak. Niki lho. Lho, piye to, Mas? Loh, lah nggih niki ana layang tak macane sik. Ora dimacane diwaca. Tak waca. Lah iki lho diwaca kok dadak ora. Oh, macane ngoten niku kanca-kanca para sedulur Mbak Tatin niku sampun sepuh iki aja suda rungon. Maksudnya gini ana layang kuwi jenengan
di macane iki kleru, diwaca. Oh, Tak wacane ngono lho, Mas. Oh ya wis berarti sing bener dibaca ngono ya. Dibaca ya. Sak karepmu. Ya nek Arep ngakali wong tuwa kowe, ha? mboten wantun lho sampean jan wis. Wah, iki neng tibane. Dibaca cepet. Heeh. Iki wacane sidu. Lho, rek. Oh, kualik, sorry. Kuwi mereke kertas, Mas. Heeh, Mbak. Iki yang punya hajat nyuwun pamundutan setunggal caping Gunung Jengleng podang kuning kembang rawe lali janjine gebuk asmara secideman ninggal katresnan pepeling rara jonggrang lintang asmara. Lah menika wonten 10 cacahe panyuwunan. Aku ya kaget lho, Mas. Kan Mbak Tatin menika ingkang kagungan dalem nyuwun lagu onje mangga pundi Bu. Aku ngono to. Mboten tak buka. Lho, iki kok siji tengah 10 kok pamundutan kabeh aku ngono. Mbok tembas kaset mawon Bu aku ngono. Mboten iki mergo saking remene saking senenge wah kuwi Mbak Tatin arep rene ngoten niku lho. Toh ning nek 10 iki ora nganti bengoren le nembang, Mas. Mboten Mbak Tatin. Nggih. Niki suarane sampean sing diantu-antu sing tuku. Kaya ngapa to? Tatin sing kondange ning YouTube kae lho ngono niku. Ngono ngerti. Tunjukkan bakat sampean ngoten lho. Oh ngono. Lah aku nembangnya apa? Di antara itu atau bagaimana? Podang kuning. Oh, podang kuning. Nggih, Oh, wah, nggih. podang Menika kuning. nggih sampun wonten tindih rokok 2 bersama Rokok 2 kalih bersama uang Arto, 100.000 nggih. nggih. Matur sembah nuwun ingkang sampun peparing mugi berkalan barokah. Amin, nggih. amin. Monggo Bapak Ibu menawi badhe napa nyuwun lagu angsal mawon Nggih. nggih. Syaratnya nggih ngeten niku sampun wonten contone. Napa syaratipun Mbak Tatin? Contone kuwi lho Mas. Nulis surat. Nulis nyuwun lagu tek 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 Ha? terus dileboni apa to apa ngono to Mas. Murah mboten. Ya, biasane nek wong mriki niki anu nek dikandani iki sok ngeyel dadi niki dadi tetep dipengeng kanca ngenehi tetep ngenehi. Oh ngono. Saking lumane. Mas aku kok kepengin mlayu rono ya Mas. Lah nyapa kok melayu? Lah kae wis dikentangi tok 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 tok. Oh engko dhewe ngenteni. Iki ceritane napa? Sayange sampean Om Jolang iki kejebak macet wong bingung dalane wonge. Kabari aku iki. Nggih mboten napa-napa antenan jenenge kahanan menika nggih Lah, nggih. harap dimaklumi nggih Mas. Nggih, Mengki rak nggih, yo nggih. tekan kene ya. Ini Mbak Tatin gandeng sing nembang sampean aku rawani piye-piye karo iki sing dadi tindihe. Ah niku mengki mang ditinggal mriku mawon mbok menawa mengko nggawa kanca ra ya Mboten Mang lumayan. Dorien. Oh, lah piye? Nggih, Mang Lah Dorien. tapi aku ora udut iki, Mas. Mboten Mang Dorien. Oh, terus Ning Mbak Tatin wonten cerita. ceritanya apa, Mas? Wingi niku pas kula nonton wayangan. Nggih ngoten niku, dalange entuk surat eneng tindih rokok karo duwite. Heeh. Digawa karo bintang tamu. Heeh. Sesuk bintang tamu kecelakaan. Kuwi wong endi? Ning Kudus. Nek Kudus ta? Nek nang Yojo aman kok, Mas. Nggawa duit tangan iki nek nang Yojo iki aman, Mas. Iso wae. Nek nang Kudus ta? Oh, Nang ning Yojo aman, Mas. Kudune malah kudu dikekke nek nang Yojo. Dadi ngono ya. ana dalang lho wong ngono kuwi malah sing cilaka kok berdoane aja sing nguteni ya. Ora. Selamat kabeh. Amin. Nggih. Wah, nggih, ngaturke podang kuning kagem para sedaya-sedaya ingkang sampun rawuh, Mbak Tatin. Menika podang kuning rumiyin nggih Pak Bu nggih. Menika wilujeng dahar ingkang sami dahar nggih. Ingkang dereng nggih nenggo nggih. Mangke mangke nenggo gilirane dereng dipun antri-antri dulu. Lah sampean pun apa dereng? Wau sampun wonten mrika. Oh, nggih. Sampun maem salak bareng Mas. Oh, salak bareng. nggih. Iya. Nenek maem ketoke hurung Mas aku. Ibu bar niki kok ora. Sinden kok tak mikir mangan barang. Lah jenengan dadak takon. Basa-basi apa piye kok ora. Ya ora. Nek urung ya urung kok. Bab panganan ki energi kok ya Mbak ya. Wis ketok pokoke nangger pacakane plilak-plilik mencerang-mencering kuwi luwe berarti. Nggih menika ngagem bawa Mas awan. Lho ngagem. Lah niku sing ditenteni dianti-anti nggih. oleh piyai mriki. Alah aku pengen melayu. Kayak lagi diperkosa apa ya Mas? Kok bengok-bengok. Au ngono. Kok kena ya wayangan dhewe apa ketoprakan dhewe ya Bu? Bambangane sik bingung dalane apa. Natyan wujud temong paksi. Sampeyan mriki nitih napa, Mbak Tatin? Gini tengah kendaraan loh Mas. Jam pinten le budal? Jam 11. Kejebak macet mboten?
Mboten alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Wes, pokoknya Jenengan bagus. mboten ngampirke kok. Mboten kuwi ado. Ya kan paling ora padha-padha rembang ki, Bu. Mbak monggo pinarak ngono mangun-mangune iki. Kula niki nggih diampirke. Lah, Kali Pak Sigit niku lho nggih diampirke. Walet, Tamu ya. ngampirke. Jan wis meneng ki biar tenan. aku sarep mangap lho, Mas. Kamu diam dulu ya. Oke, baik. Halus manis nengse Wah, jan wis nadyan to sampean ki ya rodok berumur ya ta nek bandingke aku ning ngecek kowe arep nek aku tuwa. nggih ora nek iso ngomong tuwa sapa wong berumur kok tuwa. Lah ya Nek sampean ngrasa dhewe ya ora berumur iki mbok ngomong wae kajan jenengan wis tuwa ngono. Ya ora Tak kalang-kalangan. Sajan sampean wis tuwa gitu. Dewasa. Yuh dewasa Lah ya aku wis yuh. dewasa ngono lho. Nek ora ya sepuh. Nadyan to sampean pun sesepuh. Jadi Masih sepuh mah kaya ngapa piye? sendal ora danyang to sampean. Ya? Sendal ora danyang to. Jangan nyucup bun-bunanmu kene. Aja ning wah gumun aku, Nduk. Ngopo? Suarane isih elok, energine isih bergas. Ayo. Niku jane rumuse napa to, Mbak? Sampeyan iso koyo bacutan pirang-pirang dulu isih awake isih fit niku lho. Sing penting iki bubuk, Mas. Lho bubuk. Bubuk. Dadi jenengan bengi mayang, esuk iki kudu bubuk sing tenanan. Oh. Ora bengi mayang kok esuk mblayang ngono ya. Kulino mblayang ta mesti? Lho. Aja ditakoni. Genah kulino. Nek mblayange karo bapakmu ora? Lah genah nek niku. Ayo. Ini ki mboten mriki ta, Bapak? Nembe sibuk kuliah kita ya. Oh alah nggih Paling nyusul men. Ajeng kuliah S2 nggih. Nggih. Wah, wis. Tak tunggakke lancar. Amin. Wis wong tuwa ditunggakke kaya wagu ya. Ora apa-apa. Wah, jan wis. Niki Bapak Ibu nganu mireng suwonten kula mboten? Mireng to nggih? Mboten terganggu kalian ketoprak nika to nggih? Mboten nggih. Nek mboten nggih dibacutke. Nggih. Siap. Wes wingkian kelana goleki si bodang jenar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tamba Jumbuh karo swasana. Nggih. Heeh. Ana Mbak Tatin nyanding bisa dadi Tamba. Tombo rasa lumrah, rasa kesel. Wah. Nggih, mugi-mugi ya Mas, saya malah tambah kesel ya. Ning dengan wangsit gumelar. Wangsit gumelar. Alah ya nom-nom kabeh ya Mas. Oh, Jan, ya. nom-nom. Bagus-bagus Jan, kabeh. Ora kaya ngene bapakmu ya. Lah nggih benten pun beda urusan. Wani aku nek karo kowe. Wis iki yogane karo sindene prea-pre iku tak gawa wae tapi ya. Lah nggih, makasih ya Mas. Wis di gendeng bapak jenengan prei yo tetep digawa. Lah, Ngono nggih, ya. Kang. Pokoke ndi sing payu ngono ya Mas. Saiki kula karo kanca-kancamu saiki kula.
Ditinggali umroh terus anggar bulan-bulan semedo bingung karepe dhewe. Sampun berangkat? Dereng. Oh, dereng. Nah, bulan Iya. depan. Mugi-mugi lancar nggih Mas. Slamet Amin. dumugi griya malih. Amin. Nggih. Menika sampun bawanipun. Nggih, bacutke. Siap. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggul isih tak sayang. Mobang-mobang mitir anggun goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Memang yen liya kang nyawang. Layang-layang tak sawang pincang ning hapang. Kegiatan sayang maring saka katingan. Sarawing ngoceh dheweke ngalih lencang. Tak suwun maaf dan kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal ati buka kiwang liyan yen si podang andukut ati kepraman Ayo yo. Sidaran wasit gebar ono Mbak Tatin. Iki lho bocahe. Oke, baik. Awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggol
garap cara anyar wangsit gumelar ngono lho. Oh, Heeh, dadi tapi kok marai nganu ya? gonge iki goyange ora ngene, gonge nganggo rasa. Mas ngene ya. Iki mau artak iki kok ora iso. Dadi carane anu iki dadi kagok ngono lho, Mas. Arep ngompake, ya to. Ayo latihan goyang sih. Lho kok ora pas? Kudune kan tambahi ngono to, Mas. Oh, ya. Yah. Panjene sing ngedram iki njaluk. Mas mbok gawe legaku ngono ngapa to, Mas? Sing ngedram ngapa? Kok nek ora ket mau gawe lega ngono lho, Mas. Lah kudune piye nek Lah iki mah lega? kudune neng nong neng nong. Tadadadang ngono umpamane. Dedang. Lah iki mau aku tak kira jek ana sebelane entek. Lah iki bacot obah lho, Mas. Apane sing obah? Ya kabeh. Oh kabeh. Maksudnya arep piye? Arep ngopo? Ora mung takon kok. Wong ketno ya obah kabeh kok. Jenengan obah apa ora? Ora mung sikil kutok sing obah. Ora iso obah, Mas? Iso lah. Iso lah. Wah, Menika sampun napa jenenge nek wau manuk podang kuning. Kok manuk lho. Ayo jenenge manuk to podang kuning ya, Mas? Judule niku lho podang. Judule podang kuning manuk. Cocok kali kahanan Kanan? sunat. Sunat. niku. Iya bener sing disunat kan ya kuwi to, Mas. Lah podang kuninge Ya niku. podang kuninge alias manuke. Enggak guyung apa tak? Mboten. Oh, ya Anu, Mbak padha-padha. Tatin. Nggih? Niki kan nganu napa jangan mau grundungake. Coba sampean nuturi kali Dek Faris. Carane ben dadi anak soleh, bakti karo wong tuwa niku pripun? Ngoten lho, sampean sing tuwa to. Sing tuwa ning aku ki ya aku ya urung berbakti ki, Mas. Dadi ya intine nek menek sebagai bocah ki ya siji manut karo wong tuwa. Nggih. Dadi nek apa wong tuane sing ngendika ya nek iso dilakoni ngono lho, Mas. Kaya jenengan ki manut karo bapak ibune. Jenengan ki mbiyen ketoke supitan aku ya mara lho. Napa nggih? Lah kan supitan iya to. Iki kok aku ana Apa? ayo lekas munggah iki. Aku kon tutur iki aku ora iso. Sing iso sing nutur iki Sing lanang kudune kok ya, sing disunat kok ya. Padha-padha sing disunat. Lah aku ora ngerti nek wong lanang. Selamat malam. Malam sepurane iki mau nulungi truk kepetel barang ya aku. Kok iso? Suh, iki mau watune tak bongkari langsung wis aja liwat ndok londo balik meneh rono-rono terus kono watu kuwet-kuwet tak usungi watune blak. Tangane. Ngusungi kok kono sing dicawak-cawak. Praktekno bongkar watu. Terus tak pondongi rene. Terus truk tak geret ana nggon sembarang sithik truke bane geblegong langsung tak ganjeli untuku wis. Sing penting aku iso ndang tekon kene ketemu karo seliramu. Kangen aku. Aku nggak mau ah. Loh, kok ora gelem sebabnya apa, Mbak Tatin? Dia udah menyakiti. Kamu sudah ingkar janji. Kamu udah mau datang jam berapa? Sekarang sudah jam berapa? Malaikat Jibril mengatakan, Apa? Sik, apa kowe ngerti malaikat Jibril sing ngendika kok ora? Lho. Alon-alon waton kelakon. Dadi awake dhewe sing penting selamat. Oh. Apa ana jenenge wong cilaka tulisan ning kalender kan gak ana to, Gak ono. Tapi kamu sudah mengingkari janji sama aku. Santai manuke tetep tak gawa ya. Manuk yang mana? Kan tadi ada yang di sana tak irim mureng. Piyayi kene nek urung podang kuning ki surung. Lah aku sudah muni loh manuknya. Nganggo manuke sapa mau? Manuke Mas Dalang iki sing tak nggo. Podang kuning apa ora? Ngunangmu apa tuh Mas? Mau Podang Manuk cangak kuwi, manuk cangak kuwi. Manuk cangak iki manuk apa? Manuk rada dawa iku lho senengane iwak. Senengane iwak iki jenenge manuk cangak. Ngono. Wabil khusus sing kagungan kersa. Menika Pak Agus kalian Bu Titis. Nah, nalika sing gadah uni menika Mbah Sujono, Oh, nggih. Mbah Curiga. Ki mau bar Kok Mbah buka Curiga? dua. Mbah Curiga maksudnya? Sujono ki apa ora curiga to? Oh iya. Nah, mangkane. Tapi kan ya Mbah Sujono jangan curiga Iya, dong. makanya spesial untuk yang disunat ya, semoga. Yang mana? Ya anggere sing isih rondok ngene-ngene ya. Sunat saiki penak lho, Nduk. Lah penake. Bar sunat buntel kres iso mulih bal-balan mangan iwak oleh. Zaman biyen. Zamane sapa jenengan? Zamane Pak Anedik Atif iki. Atep.
sunate dipangku mbae. Terus? Ngerti apa ora jajal? Piye? Pangku mbae set terus pucuke dicekel calak ae. Pucuk endi? Piye cah iki tak jelasno. Lah piye Om? Aku kan nggak tahu pucuk yang mana. Iki lho, iki nggon pucuk iki ndek biyen kan ra ngene. Nah, Iki ra ono pucuke no kok. menggok. Pucuk sing endi to, Mas? Lah kira ana ujulane kok sing ngerti. Pucuk apa? Piye nek jelasno cah. Nyilai manuk ndek. Manuke sapa? Maksudnya pucuke dicekel langsung calak. Endi? Manuke iki endi? Piye cah iki? Endi? Manuk, umpamane iki manuk. Terus aja cekel tenan lho nek plengakan iki. Iki maksudnya piye plengan? manuk cekel set, calake langsung disebul set, dipati rasa, disuntik jus. Sing disuntik bagian ngendi? Ya pucuke neh. Pucuke iki endi Ya. iki? Iya pucuk iki lho. Iki lho ndek biyen kan ora ngene, biyen. Biyen ora ngene. Terus? Terus iku mau barang ketok lagi di Allahumma sholli ala Muhammad diiris kres. Sing diiris manuke. Yo manuke bae. Piye to? Duh, cah iki yo manuke sing sunat terus biyen iki. Maksud to, nek iki kan ngene, iki umpamane manuk aku tau weruh ndek cah cilik. Ngene, ayo ning telonan kok tak dudohi sing asli. Telonan barang itu. Ora percaya lho. Kok sik to, kok dadak dicengake iki piye? Aduh, ngene lho, ndase gen ketok maksude iki piye cahku? Manuke ana ndase. Iya, ayo ning telonanku langsung cekel dhewe. Ya maksudnya iki kok terus sunat, terus langsung dikei SA. SA ngerti ora? Apa kuwi SA? Sing koyo rinso kae diwur-wurno ndase kuwi. Biyen Ngerti Wong to, Mas? lawas tenan. Ora ngerti ya. wong lawas wong aku barenge pakmu kok le. Oh, terus Iya terus lagi mulai dikei rinso. kok rinso. Lah kuwi mau SA. SA. Wong awakmu wis tau nganggo tau urung kok ora arti lho. Lah aku kan prosesnya nggak tahu, Nah. tahu-tahu sudah begitu. Nah, dikei SA terus lagi mulai, calake mulai bocah tangisan ditipasi. Bayo, aku tahu sing nipasi keturun, aku ya keturun toange dilubung laler ijo. Tahu. Manuke. Gayamu tek hi. Lah apa Om? Sapa sing hi mau? Nek wis dipangan Balilan. masamu. Ngapa piye? Gayane tek hi. Yalah, takok Indri le. Iki manten anyar kok ya. Lah. Tenan iki. Saiki Indri nek ape bobok mbiyen bobok langsung set ngono. Set. Bareng saiki wis kagungan kersa. Angger mlebu kamar bleng langsung ndase. Masa ngono sih Iya. Lah wong garwane Mbak Indri senengane iki nek sare kan ditutupi bantal to ngene. Oh, dikudang sik ngono ya. Tutupi bantal. Ndase. Oh, ngono, Nah, ndase. makanya butuh perjuangan dan proses. Wong urip ora langsung mlayu, ora langsung dadi penak iki ora. Nanging proses dari kecil kita harus bisa bagaimana menjadi anak yang baik. Ibu mana yang tidak menyayangi anak. Wong urip sing penting aja lali asal usule. Nah, mergo wong urip iku kudu nulat sarira hang rasa wani. Asal usule saka? Aja lali asal usule. Betul piye Om? Asal usule piye? Sik mau piye? Asal usul. Aja lali saka asal usule. Lah, kuwi Kok tangane tekan nggon aku ya, lah Mas. biyen aku ya tau liwat kono kok. Lah nek kan udu nggon aku. Ah nek kepengin ya ayo. Kok jo asal usule kok jo tekan nggon aku. Mulane menungso nek wis dikene kaya ngene, kudune matur suwun marang wong tuwa. Wong tuwa. Sansaya wong tuwa wedok. Wedok, Sebabe ibu. Wong tuwa wedok kaya Bathara utawa Gusti kang katon. Lho. Awake dhewe digula wentah. Bapak sing nyukupi kebutuhan ngono. Ngono. Saiki wis gedhe ndase ketok. Ayo lho. Penak ta. Endi aku enggak tahu ndasmu. Engko ning telonan ya. Iki wis Petengane iki lho ya. aku wis ngerti enggak aku sebelok. Salahe kok ora kanca. Kita tuh sebelum kita naik panggung Mas Awang kan Iya. ngerti nek jam 10:30 ki wis limbukan ngono lho. Kulane nek napa job ki rasa pirang-pirang. Iki mau ora apa-apa wong ana terkepetel ngene. Terus kok ngapa? Awakmu iki masih purik tetep ayu. Wong ayu ngentut to ya ayu. Masa ngono to? Jenenge ngentut ya mambu ora ayu. Ora apa-apa wong aku seneng adahe kok. Oh, apa? Kok tak WA yuk medhi. Jol. Ji. Kaget aku. Kok nek aku di piye to mau? Iya, piye? Wis aku tak imbe 50 kok iso.
Nek tangane dhewe ya ora apa-apa. Ora iki ngene Jol, iki mau enten layang pamundutan saka sing Mengkugati. Mengkugati iki mau podang kuning pun dipinangkani. Nah, iki caping Gunung Jengleng sing wajib nomor 1 dhewe caping Gunung Jengleng iki. cocok kawit aku kadroh mbiyen ya caping gunung ae. Lho, kowe iki melu kadroh. Lho aku mbiyen ora doyan iwak asu, Mas. Lho. Mergo kumpul aku piyai-piyai luhur. Biyen ra doyan iwak asu. Ngantek saiki yo gak doyan. Saiki ora doyan. Iya, Doyane apa urusan? iwak seliro. Padha ae. Apa iwak seliro iki apa? Nyambik. Cara nggone jenengan ki nyambik. Nyambik iya apa aku? Ah, mau lho sing ndase diketoki lho nyambik. Oh manuk. Iya. Ngene lho. Nyambik adalah Seliro ku anakan boyo. Anakan boyo anggere mlayu karo melet-melet tertingene lho. anu garangan. Ya iki ya persis garangan wis yani ra wis ngono. Garangan. Ya. Tapi mlakune ngenang-ngene karo melet-melet ngene. Sik ta, kok sik ta. Iki ya ngene-ngene ya kena ning kok arep marani. Lho ana seliro kok ngene ya ora ana seliro ya ngene to. Ya, tapi aku wedi lho. Ora usah. Aja kok nek tekan nggon aku. Lah nggonmu irekno. Bingung to, inggirno. Oh, inggir. Caping gunung nggih, Mas? Nggih, caping Gunung Jengleng wah iku wajib Mumpung ana Mbak Tatin. Mumpung ana Mbak Tatin. Lah yo kapan meneh ada Mbak Tatin? Bisa. Apa? Ngopo aja? Kenapa? Bojoku nek macak kok reso kaya awakmu to. Lah piye macake dadi apa? Dik iki gelungan nek mlaku malah mundur. Aku kok iso? Ambo wong ki ambo. Kok kabutan gelungan. Lah mulane sesuk takon sinau. Oh alah. Ben ayu kaya Mbak Tatin. Ayu luar itu enggak penting. Yang penting ayu di dalam. Coba dong lihat dalamnya. Kocok lihat dalam. Ora ono Mbak Tatin. Ya. Nadianto maju lagi nek ning dhuwur panggung sana nggodho-nggodho sinden-sinden gitu. Itu cuman profesionalitas. Kula seksine para penonton. Oh iki lho. Gua niku tau ngerti lho tenan niki bojo sing patut diacungi jempol. Niki kok tau ngerti Om Jolang niku teng pundi-pundi nang jero mall. Wah, mlaku-mlaku bojone digandeng, mlebu ning toko tas digandeng. Romantis. Romantis sekali, Romantis nanti ning swalayan digandeng, ning digandeng. iya. Kuwi contoh bojo sing romantis. Top sampean. Iku ora perkara romantis. Lah apa? Ha bojoku nek tak culno njukuki sembarang dengah lho. Tak kira Tak kira ya romantis nanti digandeng ngono lho. Aku dijak buah goncekane wegah. Lah, Aku goncekno bojoku lah piyayi kene ngerti to? Lah Age ape uleman, nggon buah, nggon bales tangga teparudo boncengan. Nyumbang. Ape nyang-nyang nyumbang do goncengan. Aku goncekno bojoku nek ape mek bang ora ngarah tak goncekno. kok iso? Aku tanda tangan wong loro. Iya ding lali aku. Di situ gak iso ya? Lah iya. Caping gunung. sampai gunung Jengleng. Yeah. Aku yang nembang, kamu yang menjengleng Oke, ya. oke. Ah, Kuat orang jengleng Mbak ya Tati? kuat no. Masa? Oh, ora Yang dari depan atau belakang? depan dulu nanti terus belakang. Oh iya, berarti ini depan dulu. Ya. Menghadap ke sini. Mama ketok ape seneng aku tenan arek. Alah kedep arek ngekeki kode. Kodene apa kuwi Om? Angger ngeten iki wong wedok angger kedep ngeten ngekeki kode. Kodene artinya apa? Seneng? Engko bayaran lho, Cok. Oh. Mas Awang, Dalam. apa mana aku dadi bojone Mas Jolang? Apa ora roja-raja ndekku to, Mas? Lho Ngopo kok roja raja ngopo? Lah iki anu ibaratnya arek ciuman ngono to, bibire urung tekan nggon aku untune wis gathok rai kuwi. Jangan berprasangka buruk. Dibuktikan dulu, yuk. Tak kira ya arep ngomong apa kok dibuktikan dulu lah. Aku sudah membayangkan. Lah itu kalau lagi ciuman, kalau yang lainnya gimana ayo? Hales, wong ki mbok aja nyawang rai to. Ning? Wong ganteng elek sing dienggo yo randase kowe. Lah, tapi kan kita memandang itu dari wajah dulu baru ke hati, atau? Jos, Iya, Nek. gampang masalah iku iso diatur. Ndas elek nek ape turu buntel kresek. Oh, beres. Terus yang kerusek. Nah, Sa. apa? Anu caping gunung. Oh iya, sudah mau joget. Iya, wis ngeter aku. Kowe tenan sek kuat ora Om? Bar benake terkepetel lho. Lho, perkara ngene iki Mas wah lah mumpung ora ana tunggale kok ya. Saben bengi. Piye Om? Bar krungu Mbak Tatin piye? Suarane apik, piyayine ayu. Terus? Nggone wong. Lho karepe karo ndek sapa? Ya nggone kancane. Kok kaya nyawang
Awas ya. Angger pas ngene tung ngono lho. Mak aku nek ra pas ra penak lho. Lah ya nggonmu kekamban kok. Kok bisa ketambahan diurus lho. Iku ora. Ya jenenge kan konang ya mangan. Oh iya. Ndundang tak dandung tung. Oh. Piye ta? Mati dening aku kowe. Jo tak titani. Mbak Taten ket mau wis kangen ketoprak karo sampeyan jare krungu ngene iki. Oke, aja kuwatir. Kono ketoprak kene ya Kene ketoprak. Lakone apa? Engko lakone dhewe-dhewe. Ayo. Ayo. Yen. Endi kok meng matung tok ora tekan. Jreng. Mas. Jangan Sakit sini-sini lho wong. nek ngono kuwi sakit. Aku dhewe ya sakit kok. Kok ora muni lho. Mas iso ngendang ta ora, Mas? Kene ora iso ngendang pindahne ketoprakan ngono lho. Aja wong ki rombongan kene kok. Lah iya. Yen memajang. Ya. Berarti akan dijal miring ngene ya, Iya, Mas. genten kong. Endi? Oh ini. Bayuh medelan 50 iki. Apa kuwi? Anu kayu, Mbak. Aku padake kayu. Ora kayu jati iki kaya dene atiku tresnane sejati ngono lho. Oh, apa jenenge? Ya. Kono wis guyu. Seneng aku. Saya tau kok ngerti ke distrak lho wong iki. Nah iya, wong kene lho kok krungu ya kok kono. Kok tinggu karepe dhewe ra. Tadi awak deprene ya? Ya, ya. Seh. Yen memajang. Ayo Mas. Amang karo. Masuk. Jenar. Aku Iso ta ora jane Jo? Mas kok mak klotak iki lho, Mas. Iki sing penyakit iki lho. Tung endi mau wonge? Oh iya. Tung tak dandung ndang kentak. Tung jreng. Jreng. Wong kok ora percaya. Ngopo kuwi? Aku pindah kene. Alah iya ya. Nah, Pon dadak karo kae. ora. Mbak Eni. Ayo maju, kita lahap. Lahap. Ah, iki aku apa Kita lahap lho. Kita lawan. Arep nilahan kok lahap. Ya lahap e padha kata lawan iku. Lahap ki makan nih. Ya, ya. Masuk nang ngene dimak. Ora. Digodhog sik ya enak kok. Ah digodhog nek kaya ngene iki ya rampok. Tetep empuk. Mas, sing penak ya. Jreng kembang ya. Kambang. Wae. Basuh. Apa? Ah, serius? Ngopo Jal? Jeruk Mas gen gak tom-tomen. Wes. Joyo. Joyo endoi pancen. Semua ada waktunya. Jangan asal nutuk. Kowe karek ngene-ngene tok lha aku. Ya njaluk ayo nganggo irama leh, Bro. Jare masih kuat. Ya kuat to tapi yo nganggo irama ora langsung jreng-jreng terus ngono. Sapa kuwi? Ayo wani ngelokno aku. Aku teko mbok darani maling. Lha iku mau sapa? Ayo. Nek kae
bos kok ya. Iya. Bose maling maksudnya. Pak Cit. Dek, sonem cilikno sithik lah. Ya gawean sing orek dhewe to. Lah yang kono ya pengen meriah kok ya. Pacitan arwi rombongan iki sing mari elek kowe jebule. Sapa aja? Sapa Oh sing liyane on time lho kok mbabas terus ae. Mas Joyo ta? Wong ku mbok elek lah raine gaweane ku lho sing apik. Atosem aja. Piye? Joyo ku trek bocah ngono. Wong ora Aku mau ya wis lho, Mas. ya dikonoke. Pateni sisan ngono. Pancene sing ngedram kuwi ya. Panas ya. Cek kuat ya. Lho kuat. Wis ya. Panas serepek Mataram. Yo. Panas kamu? Sing piye serep? Oh. No ning no no Oke. no ning no ndang tung Piye mau tunge piye? ndang tung. Ya. Kanggo tung ngene. Iya to. Nek tunge medun piye? Tung. Jelep. Oh kene jelep. Nek medun jelep ja. Ayo Jamal iki tukang kendang ado-ado lho, kok cepu. Yo. Panas. Panas. Toprake barengno, Bro. Oke. Rino wengi anggonku kepengin bisa ketemu lan aku bisa kelakon garwa sliramu. Panjenengan menika sinten? Ngertenono. Aku kang duweni wewengkon papan kene wong ayu. Jal. Kelire rong dikerek iki lho, kelire rong dikerek. Oh iya. Kerek sik. Iya lho. Piye lek ngerek? Kok awakmu tak pek bojo moh mbloya-mblayu ngene ya. Lah iki sapa? Aku, Heeh. aku Panji. Panji tengkorak. Aja tengkorak le, Cah. Sapa? Panji, Ngarang wae. Panji Doyok. Ya, oleh. Lah aku sapa? Awakmu Sekar Taji. Nah terus lakone piye? Lakone Sekar Taji dipek bojo Doyok ora gelem. Alasane apa? Ya alasane mergo kurang ganteng. Apik. Gawe lakon dhewe apik. Ya aku kok akhirnya gelem apa ora? Ya ora gelem kok tetep loya-mlayu. Berarti aku kok ora gelem. Ora gelem. Terus aku lungone nanti? Iya. Aja lunga wong rong bar kok. Ora lunga. Berarti nang kene wae. Gelem dadi garwaku wong Iki ayu. sapa sapa? Panji Doyok. Oh, terus aku Moh, Mah. Iki Panji Daya. Panji Doyok. Terus aku Mah. Sekar Taji. Oh, terus iki kok piye? Alah, Ya Wis dikerek. Aja guyon iki kelire wis dikerek, aja guyon. aku bakal ngepek garwa sliramu wong ayu. ora bisa. Ning aku wis kadung seneng. Aku wis kadung seneng. Apa kok? Kok sik to? Iki kok urusin to kok sareng kerogoh lho. Panjenengan kowe iki aku basa apa ora? Ora, Ora. Kowe aja wani-wani karo aku. butuhmu apa? Duit? Emas? Mutiara bakal tak Kok sik kaget aku. Ih! Kowe basa karo ngono ki nek karo wong wadon. ning aku wis kadung seneng. Kadung seneng ya monggo ning aja nek jenenge karo wong wadon ki mbok sing alus. Jujur aku kudu piye? Gelem apa ora? Gelem apa ora? Iki kepiye ta? Hop.
Ngopo Jal? Kene ape tak perkosa, kene tulung-tulung yo tabamu ndang ning kok mah no. Alah ketoprak Cuk. Kowe iki nonton dramamu iki lho, Jo. Lah kene anggere ape tak perkosa, bet kene kan mah tulung tuh. Lho kok no. Kayak ketoprak dhuwur iki lho. Jo, ketoprak kuwi nek arep ngejak apa jenenge sesek kuwi weluh, tok ngono kuwi. Kodene weluh, mesti sesek. Lah kowe urung weluh kok. Ya urung weluh aku cah. Lah iya. Ketoprak iki weluh, tok ngono kuwi. Gelem pun pundhut garwa. Ora. Aku ora sudi karo sliraimu. Mergo aku Apa? angel cekelan. Kok sik to? Mbok alon-alon ngapa lho? Gelem apa ora? Ora. Weluh. Bar weluh njuk ngapa? Ya iki. Lah kok bar weluh meneng gae ora sida ngoyak? Mosok weluh. Yo lali aku. Weluh. Tiwas Oh alah. Gara-gara ngurusi kowe iki malah kucul. Mas Inten Rajabrono. Aku ora butuh Mas Inten Rojo. Duit? Ora butuh. Jenenge wong tresna iki tukul mrentul saka atine sing suci, ora mergo saka bondo lan apa-apane. Yen kowe ora gelem tak pek bojo, Arep ngopo? sing mati sapa lek sidane kae? Oh iya. Sing Kok aku ngawur. Iki piye? Sing mati sapa? Kowe timbangan ora gelem tak pek bojo, luwih becik mati kowe. Kosek. Mandek. Iya rungokno. Aku gelem mbok pek bojo. Weluh. Ya, ape. Weluh, sesek. Oh, judule ketoprak weluh iki. Nalika semono, nalika digandrung, ora gelem weluh. Tekane Mban Eni nyaosi kopi bendarane. Mban Eni rumangsa ora trima, bendaran digodani. Muntap Mban Eni rasane. Gusti Putri, Piyong panjenengan menika badhe pun gonjak kalih garangan menika. Heh, Tolong aku tapi yang ban aku kiket mau dioyak-oyak karo. kowe sapa kowe? Aku sing duweni panguwasa kene kok garangan rumangsah ayu-ayu dhewe. Mengko dhisik. Mangertenono aku. Endi kuwi mau? Mangertenono kene lho, nek aku wis ngerti sing ngono kuwi kene lho lah. Kok mangerten? Mangertenono aku kok kene iki nyapa iku senengane Modin kok. Iya, aku abdi daleme Gusti Putri. Iki piyong banku. Macem-macem karo Gusti Putri. Sabar. lagi arep piye to? Bob. Wes malah Aku dadi wis roh angger wong wis nganggo roh aku. Wis lho kok kowe Iki kok lho tak lingkos. kok cincing-cincing kuwi ape model piye kowe? Ape ngajak apa kowe? Rumangsamu ki lanang dhewe. Bagus dhewe. Rumangsamu rangkiye. Tuman. Terus piyong terus. Sik rol ketoprak cangkeme ditapuki nganggur ta. Profesional. Wes wani karo bendaraku. Gusti Putri ku arep mbok gonjak. Ayo diwaneni piyong. Oh, ngajak perang iki. Keprok. Kene tak cekelke. Cekelke. Ya apa lek, Jo? Mane ini. Wong wedok ditepani karo lanang. Iso apa ora, Jol? Oi. Ayo piyong. Yo ngono kuwi yang bener yo. Kapok ora kowe. Syukur kowe. Syukur kowe. Kok sik awas lho piyong nek dileboni nggonamu. Ya. Ditutup nggak? Hati-hati piyong. Hati-hati. Buen ya Allah. Ayo, cus. Ya, yuk, kisar terus, terus, ngono kuwi sing marake nganu mati, ayo. Wis ketoprak sik. Leren aku tak ning kiwan aku. Nang ngapa
Apa kuwi? Lah Sekti Mandraguna nek kono sing diungkret ya kalah le, Bro. Ngono ya. Kemeng lho masamu. Diuntang-anting ngono model. Kudune yo nganggo teknik. Kalah okol ning ora kurang akal. Lah kowe nganggo teknik, aku nganggo teh gendul. Kok yo nyaru-nyaru. Ayo saiki ditelaske awakmu. Apane? Natya. Ora iso. Wis sampean ben lah aku doyan kok. Ayo. Timbangane bendaramu ra gelem ambek awake dhewe. Ora iso. Kok ora iso? Jebul sampean kuwi. Wis mlenjani janji. Iki demenane anu to sing lamar iki lho. Apa iki sakjane Biung Ben iki tau nate karo Iki pacanganku. Gusti. Welo. Kok wani-wani. Bangetan temen lho. Jebul sampean. kowe to. Sepurane Kaya tega mentolo karo aku. sok. Gusti Putri, kula nyuwun. Gusti Putri kula nyuwun Kesik pangapunten. kosik to. Kaya yo kowe iki kok yo mbiyen iki gelem karo kaya ngono Kula kan to. menika riyen dindemi. Ora ngono. Alah wong mendem ate jute iso nyekeli. Ora ana wong mendem iso nyekeli ku. Wong ayu, Ora sayu-ayunan. wong pesek. Sepurane aku ora ngerti yen kowe iki mau jebul sing dadi emban wong ayu. Aku iki abdi dalem. Wingi daki-daki rayu aku. Nek saiki kaya wani-wanine goncang karo bendaraku. Iya lho. Aku dudu. Ada aku kuwi. Telek. Nangise ku siji wae. Ah ngono. Kelone wanita. Apa sing dadi jantan? Tak sabdake kowe dadi ula. Biung Ben, iki ulamu lho. Iki kok sakjane berarti. Wis dadi ula barang kok iso mararon. Kok. Kurang ajar ula, kurang ajar. Tak sabdake dadi munyuk kowe. Munyuk kurang ajar. Kene Biung Ben. Kene kok kowe iso sekti iso nyadake wong dadi monyok dadi ular. Banget larane hatiku bener. Tak sabdake kowe dadi tuma. Dadi Panjake kupingem krungu ta ora? dadi tuma. Nek dadi ula umum kae ana ula. Kethek ana kethek. Monyok. Lah tuma, Lah kene karek sing nyabdakno to. Nyadakne ngatur. tuma manggone ning rambut lho. Lah iya ning rambut. Lah rambutmu pirang-pirang nggon aku mbok kei sing ngene. Lah sampean karek milih ning ndi kok Dadi tuma kathok. Tepuk kathok nang endi? Ya. kok iso tuma kathok lho. Kathoke sapa? Ya kathokmu. Aku gak kathokan. Biung Ben. Kowe iki mbok tenanan kowe iki dadi biung kok mbok aja isi nyamping. Aku nyamping jare. Oh nganggo Wis kathok. damai wae aku engko wong loro, rong dina rene, rong dinane aku engko Karpe teter ya. Gantean yuk seliramu. Panjenengan kersa Gusti Putri. Ya kepepete ra ono liyane anane guriki. Walah, bendarane gragas wae. Bubar ora apa. Ra ono liyane lho. Lah iya wong liyane do wedi kabeh. Jol, wis rupake bubar. Nah, Rupake bubar wis nembang-nembang. iya ya. Natya. Panas udan. Panas udan. Cek. Panas Iya, udan. aku arep gak dimiki ngene iki lho lalinan aku. Eleh. Pengen mimi. Oh iya. Iya mimi ya. Mimi endi? Cik. Oh iki. Apa anggere nyuwun mimi mriki diparingi. Ngono ya, Jal ya. Monggo daya petakipun. Ma, aku pengen mimik sing adahe gak ngono. Iya, iki mimi iki sik untuk pembuka. Kok iso mlebu ya? Kok iso mlebu? Ah mlebu sauntune. Mulane aku Apik. gumun
ora iso mlebu. Kasare ora aruan. Oh kuning-kuning ki apa iki? Telek. Kok iso? Mangkelno wong ku lho. Sabar, sabar. Nadyan. Panas udan. Kudu nadyan. Udan panas. Wong loro wis apik-apik. Rukun ya Mas ya. Iya. Panas udan. Heeh. Udan panas. Ambune apeke ora karuan. Oh apek ya diambu. Boh ya. Aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Ya. Yo dadi apa iki? Ini mergo telat mau lho, Jol. Awas, dadi. Pawange Bu ini pawange. Oke disabar. Yo. Asolo. Lah iya asulo. Asamaku kopok. Aku mung piye? Asolo. Mosok ngono. Lah asu podo. Yo asolo kok asu. Kira Aku dadi asu tak kleti. Kok nesu lho nek ora asu kok nesu. Yo gak resida aku. Yo. As apa mau? As syukur. Ya. Op. Satu bareng. Aku jadi jatuh cinta sama kamu loh. Kamu serba bisa, Papa bisa. Jatuh cinta mergo jogetmu, Jal. Lagi mas ya. Mas dolan saya napa sae? Sae. Malih napa mboten? Malih. Ayo malih. Iya. Iya. Iki tadi apa iki?
Tidak. Wis. Gimana? Wis. Sabar toh ya, Mas. Kowe karek gentung kono ketok. Lah kene lho Mataku molak-malik. tabuhane penak lho. Mas. Penak apane? Penak banget lho pancen. Kono penak terus. Wah. Gimana masih kuat? Ora. Ya Allah, aja nesu-nesu ngono kuwi. Lah ngapa Bu Eni nek nesu-nesu? Nek nesu lho untu tok. Ora. Piye Om nek nesu? Ora. Aja mingkem kok tak ambekan angin. Mangapa ora apa-apa. Kowe kok wedi. Barongan iki nganggo irama. Irama. Dadi ora getak-tok. Iku lho semarai. Sesuk aja jak cah iku nek prei. Ya nek prai ora dijak ta ya. Oh iya. Mbok penging melu sapa? Mas Awang. Mas Awang. Sesuk aja jak Mas Awang ngono. Iya, sesuk aja jak Mas Awang. Gak melu dek melu Pak Igit sesuk. Gak melu tanggapan dhewe. Ya wis nek ngono aku sesuk tak melok Pak Igit. Nadyan. Oh, kendange tak balekno karo cairan aboh. Lah iso kendhae Men. genjonge nabuhe piye to? Alah, ape mbok tabuh kowe ora. Lho cek siji ke lho. Sijine urung aja. Sing kenep to. Bocah rek do ngene cah. Pesake ya wis. Wis relisas. Balik. Kuwalik. Balik. Wale terus aja. Diteke. Wes ngono. Bocah kok rewel mbah. Ora seneng nek aku makmur iki to. Ancene. Ayo sayang terus ke. Sayang jare. Yo kabeh disayang. Iya. Nah, Nadyan wadon sarta Mangkang lanang. Minum maneh banyu bening. Piye Jol? Isih kuat ora Jol? kuat. Ya. Bocah-bocah istimewa. Kok iso? Apa meneh tampil ning gone gereja kene beh Ngopo? kompak. Kompak Mas Awang. Bocah. Kok gereja iki? Dukuane gereja. Dikuane gereja desane Sendang Mulya. ngono ta. Arahe ngiri nek kok sulang. Ngiri terus ya. Kowe ini mbok teko sindiran kok yo ngiri terus ae. Ngiri terus ae ngono. Iya, iya. Desa ya. Ya, Yo. Caping gunung, ayo Jal. ayo ditayupke, Bro. Ndak tak. Ayo. Iya. Yo. Buka Caping celuk. gunung. Buka celuk Dek Eni apa Dek Tatin? Dek Eni oleh, Dek Tatin ya oleh. Bu Eni. Yo, Bu Dek Eni oleh, Dek Alah Tatin ya demok oleh. meneh. Malah wong usaha kok ora oleh. Yo. Dek jaman terjemahan Corak kelingan Ana
Mbak Tatin.
Thank